Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi adhabana al-hasan. Inna rabbana laghafurun syakur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'da. Katentreman karahayun suhu kasarasan mugi tansah kajiwa kasariro wonten ngarsa panjenengan dalusan kula. Dumateng panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Joko Indarto MM pinangka sulisero saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suratmin sekalian ingkang pantes sinupa ing pakurmatan. Aturangga ingkang sepisan Bapak Muhammad Asiken Rahman sarjana ekonomi sekalian. Pangaturaken pambagyo wilujeng menggah karawan panjenengan sapamangya. Wonten ingkang atur ingkang angka kalih. Kula tampi atur salam taklim saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suratmin sekalian. Ing mangke badhe kula aturaken dhumateng Bapak Muhammad Asiken Rahman sarjana ekonomi sekalian. Kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi boten kata lumpen atur salam taklim saking panjenenganipun Bapak Muhammad Asiken Rahman sarjana ekonomi sekalian. Mugi katurna dhumateng Bapak Dr. Andes Suratmin sekalian. Wonten panjenengan ingkang sampun kepareng hamasrahaken calon penganten saha hangaturaken syarat sarana paningset jangkep sapenginipun kula tampi kanthi sukarenaning penggalih. Ing sajung badhe kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Asiken Rahman sarjana ekonomi. Panjenengan sapangembyong kasuwun lelenggahan kanthi mardu mardikane penggalih saha paring panjurung pandonga. Mugi-mugi alamaning ijab kabul tansah pikantuk rahayu kalis ing rupida lir ing sampikala. Mboten mengaten anggon kula handhangkepi atur pasrah panjenengan pinangka taling atur saking panjenengan Bapak Muhammad Asiken Rahman sarjana ekonomi. Wonten kakiranipun kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumuntur ing samudra pangsami. Pinangka padha pepet pampunten ngatir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.